Kalau kayak saya kemarin itu kan sempat Edian sudah berkeluarga atau sudah besar, sudah dewasa, itu mungkin saya ya mungkin ya kayak tadi yang saya sampaikan itu, pada tahapan muksa itu. Anak pinten Mbah Gangsal. Selamat malam Jenderal. Malam. Boleh nanya nggak Gus? Boleh. Gitu. Tapi menurut jenengan itu kan nak masalah ibu ya kalau jujur mawon buatan mengerteni. Nah, secara dohiriyah jenenge anak yang wis paham, tapi sing batiniah kula kan boten paham. Tapi kula ada keyakinan masalah nopo kok nak kula beberaken masalah jarang guys. Menurut kula nggih sami mawon kula mbek jenengan sebenarnya ya. Nah, makanya kula mboten wantun. Nah. Nipu. Iya, makanya saya pengen tahu penjelasan jenengan itu karena biar jelas dan pemahaman yang jenengan sampaikan nanti akan seberapa besar jenengan pahami. Awalnya itu kan Tahun berapa nih Pak? sebenarnya awal-awalnya berangkat saking kula lah sebenarnya. Menurut kula kan waktu semonten niku jarak isi umur kali tahun. 2 tahun ya? Nggih. Awal ceritane kan. Nah, kula niku waktu niku pengen baru mau niku masalah ini ku ditipu tiang niku istilahnya masalah materi lah ini kan. Yeah. Nah, materi niku maksud pertama niku atau solusi itu maksudnya solusi niku sebab musababnya kok ngene iki terus ceritane pripun dan kula patus-patus kepanggih tiang sepah sing teng Jambi niku enten lah tiang sepah. Nah, terus awal-awal niku kok iki wis dalanmu terus engko anak-anakmu ya aku sing ngurusi, sing penting sabar. Maksudnya pripun ya sing engko kula disukani amalan-amal iki kon ngamale kula amalaken ngoten ceritane. Terus tahun-tahun demi tahun terus jarane umur pinten lulus SD lah. Nah, kula pondokne teng daerah Jambi mriki lah, daerah Jambi sebelah mriki. Pondok Salap kan kula pados Pondok Salap sing caket sing terdekat kali riyo niku pundi lah kula pados ngira mboten enten sing terdekat teng Jambi. Dadi umur 12 tahun lah niku. Itu mondok angsal 5 bulan angsal kalih bulan Pak Yai ini sedo, Pak Yai sing pengasuh pondok ini pula. Nah, terus pun angsal bulan kula telepon kali ustaz-ustaz sing ngerusaken pondok itu. Terus jarak kok sering kesurupan ngoten lho. Ya kan kula bingung kok ya mosok kesurupan terus jadi sering nunjuk kawane ini itu. Lah pas niku kula langsung nelpon sing tiyang sepah yang tak anggap guru kula nggih kiai kula lah sing teng Jambi daerah timur niku. Ibaratnya Lampung nggih, Lampung Utara kali Lampung Selatan. Iku kok ngene jarak piye Mbak putune ora kesurupan. Maksudnya piye nek iso tolong ditutup wae Mbah.
aja mesti sing barang-barang gaib. Menurut kula Rin, kuwi ora kesurupan, kuwi memang bener ngono kuwi tujuane kan nulungi kancane kok arep sing diganggu makhluk-makhluk kuwi jek. Apa iya, Mbah? Iya. Tapi ki gawe resah, terus wali santri yang lain ki padha unjuk rasa terus sing teng kamar niku sing sak kamar niku padha resah jek wedi karo jarak. Nah pas kemudian terus si Pak ya ini ku gitu masuk pulang ke dulu lah. Iku wis keturunan kok mbah-mbahmu lah, mbah-mbahku sapa? Kurang wayahe tak wae ngerti. Kena ceritane. Aku terus bingung pas hari itu semester kan kula parani. Ya kula tanglene kalau ustaz di sini pondok niku. Malah ngomong masalah macam-macam lah di ceritanya, masalah goibiyah ki istilahnya maki ada sanjang lah bahasa makrifat dan sebagainya itu nanti mengikis keimanan itu enggak ada. Terus nang ngene iki keadaan anakku itu harus diruqyah, harus ditutup. Nah memang jenengan ngertos niku kedayon niku nggih monggo diruqyah, monggo ditutup kula senggarakan. Nah, ternyata diruqyah bolak-balik teng niku ditutup nggih boten saged. Nah, akhirnya karena wali-wali santri yang lain niku nggih sami resah, akhirnya nah daripada anakku sing gawe resah, iku tarik mawon. Nah, memang Pak Ustadz tak serahi kok ora iso ngatasi. Nah, terus kula langsung tarik kula botot teng ngene kiai kula niku di daerah Kuala Tungkal. Begitu teko mriko, begitu mlebu teng Memang ngoten iki, lho, bahkan udah 3 kali ke pondokku sejarahnya niki. Lembah niku pinggire kuwi jenenge Saiful Bakri. Nah, terus maksudnya mbah yang 3 kali ke pondokku ini pandangan cara yang goibiyah niku lho. Terus. Iya. Lah aku ngakune, lah kula kan bingung. Langsung ki niku kula tak ngerti. Berarti ki anakku ora kesurupan ya ora. Iku wis ketemu aku wis tak ngene-ngene lah niku cerita gaib lho niki Mas. Anu Gus. Iya. Lah kula desak kali gitu. Lah sebenarnya sing jenengan nemoni jarane pondok jenis jenengan Pak Saiful niki kan ya utuh. Tapi aku kan makin bingung. Teko anakmu bukan Baipul ini ya, satunya yang mana? Ya itu yang tipis-tipis di bayangannya. Terus sampai dugi jam 12 bengi kula desak kiai ini dulu. Sebenarnya sing nemoni anakku pun pondok. Tapi kok anakku dadi kaya ngene. Isyarat uang ditutup lagi ben kon belajar syariat sih. Iso. Sebenarnya sing ditingali jarak ping 3 jenengan sing murugi jarak teng pondok niku ping 3 niku sinten. Niku mboten napa-napa disanjang. Kenapa-napa. Nah gitu. Nah niku ki ambake ngakune yo iku Mbah Jahra, Mbah sing pundi ya bilang. Syekh Subakir terus ya. Iku ceritane. Lah apa hubungannya antara Syekh Subakir kali jenengan? Kan kula ngertosin jenengan Saiful Bakri ya. Syekh Subakir sing nitis ning aku. Enggak. Niku lah kula mboten wani crita kelenganu. Lah sebare niku lah nak jenengan memang baik jaki mbah sing kepriye ya kono dereng mudeng wae. Terus engko nek suwayane tak wae ngerti silsilahe kowe karo anakmu. Tapi kok aku lah terus wis bingung lah, kula pun bingung lah. Pokoknya apapun ceritanya tutup wae anakku guys. Sing ini itu tiap dino kan kula bingung. Ya wis tak tutup ya. Kula wangsul lah teng Riau.
setengah tahun makin weruh ini weruh itu semumet kula beton mriku malih. Pokoknya aku njaluk ditutup, Mbah. Iki anakku takon sekolah dirasani dibatin kancane kupingnya sakit. Dodone sesek, balik nangis. Kawanku jahat semua loh, aku dikatain ini kata ini. Waduh. Kuni warung ya ada yang bilang aku dikira mau apa nyuri katanya. Pakai niku nikab kan. Sejarah pakai nikab niku kan nangis. Aku pakai nikab ya pokoknya. Di sini cara nggak umum, nanti kita di apa dikira teroris, enggak pokoknya harus pakai. Nah, tak tanglet ini kalau mbae sing Jambi niku. Kuwi iki kaya mbae nganggo ngono kuwi enggak iso dicegah, kuwi harus dipakai sih. Jadi sing piye maksudnya? Belum riko malih, kula buta teng kula tunggal malih wis enten setahun lah. Dan malah iki aku wis musyawarah karo mbah-mbahmu kabeh untuk bulan ya. Kayak cara iki harus dididik ning kene apane lah belum nyambung. Terus ya kuwi anu harus ngomong bingung. Salah ora sih? Boten. Nggih. Mboten perlu jelasno niku nggih. Boten. Nggih kan? Mboten kan? Nah terus bar niku terus wangsul kan. Yo. Nah terus pertama niki kan penglatar nonton itu dalu-dalu Japon. Sejauh mana sih selawatan Nuridati? Nah niku ceritane. Padahal ki sampe belum kenal kali YouTube jenengan. Maca lah selawat Nuridati ceritane. Entah berapa targetnya entah 100 tak piro kan ngoten lho. Wis ceritane awale. Teng sore jamun. Lah ceritane teko mbah-mbah kabeh. Ya sing salah sajine ki malah Mbah Bakir ngomong ini Mbah Bonang, Mbah Maimun. Lah teko meneh Gus Samsudin ngapunten iki Gus. Nah niku lah awal ceritane jenengan dugi mriko nggih wujude niki. Nah niku lho ceritane. Lah sing wujud jenengan iki entah jenengan akon entah mboten niku lho ceritane. Sanjang matur nuwun Nduk. Wis baca nih selawatku Nuridati di depan beliau-beliau niki. Nah niku lah salah. Terus nah semenjak bar niku nah pas kejadian niku kan ki sampe di enten sing jin nyerang jin napa ngoten kan enten sing badhe masuk Islam lan napa ngono. Lho kan terus sanjang kali mbae sing terus titisane Mbah Bakir. Apa bener cara ditekani ini kok jadi ki ngakuni mbae kan Mbah yang nomor 5 ngakuni Mbah sing nomor 5 mbae kula terus asmane Mbah Syekh Al Aswa niku. Nggih. Nggih kan? Terus tapi kula ngitering dikuduki. Terus kelahiran Yaman lah. Terus sing nomor 5 kula. Terus hari niku setiap dinten niku enten gangguan jin, Gus. Nggih. Setiap enten gangguan jin kan kula bingung teng riyo. Mbah sing teng Jambi kula telepon nggih kadang mboten enten sinyal. Kadang nggih jungkir balik piyambak kan bingung. Cara coba gimana caranya manggil Mbah. Nah kula eling di tuturi kali kiai kula niku istilahnya surat Fatihah lah. Coba cara tawasul Fatihah panggil mbahnya siapa yang katanya mengaku datang ke jarak itu mbahnya. Nah setiap cara diganggu makhluk nopo-nopo niku lah ngetos kita tawasul setiap niku sing teko niku sepindah Mbah Bakir, tinggalin Mbah Bonang,
ping 3 Mbah Al Aswa, ping sekawan Gus Samsudin. Nah niku lho, setiap saat dipanggil niku nah niku sing dugi. Nah sedangkan kula kan pengen nyingkronaken niki, membuktiaken niki bener enggak. Sedangkan Mbah Bonang iki wis ora eneng, Mbah Bakir ora eneng, tapi Mbah Bakir jere nitis ning Pak Saiful Bakri. Nah aku sing duwe senjata kan. Saiful Bakri iki yo anggap kiai kula guru sing ngembi. Nah siji Gus Samsudin sing masih punya jasad. Makanya kula gada target. Nah kula terus cara tak dekek ngene Mbah Saiful Bakri iki mau jere tekan kono wis lulus. Jara wis lulus wis 41 hari wis tak pateni. Tapi apa dipateni piye wis ora mudeng lah. Saiki man tugasku wis rampung. Nah kan ngono. Iki siji sing duwe jasad kuwi padha kaya aku. Jenenge Syekh Samsudin. Sing ndi to, Mbak? Kan bingung. Ku padha keraku ning Pulau Jawa kono. Sing dimaksud padha kuwi apa? Aku nek ngarani gaib apa nyata, Mbah aku. Ya gaib tapi ya nyata kan ora kan bingung teka-teki ngono kuwi. Nah, aku duwe ide. Sing tak tidone karena selama iki sing selalu hadir ki wujude Guse ning HP kan apa iki Mbah sing dimaksud Syekh Samsudin. Ya kuwi, tapi iki terkenale Gus Samsudin. Nah, iku lho ceritane. Jadi aku makin bingung. Iki garis sitok iki sing tak buktine bahwa ya peristiwa yang selama ini Jara alami iki menurut Mbah iki bener. Mbah iki ya iki mau titisane saya Subakir. Dari aku pengen buktine sing Gus Samsudin niku lho ceritane. Lah terus Mbah iki pun rekomendasi saiki tugasku rampung, saiki digawa rono ning Jawa. Padha kaya aku. Iku mau tak pikir. Kaya aku sing piye kan. Nah, iki terkenale Gus Samsudin tapi jere Mbah iki Syekh Samsudin sembulan di sing bener kan ngono. Terus bangono jerene iki jere kan, jere mbah-mbahe ya nduk memang wis wancine nggone Guse kono. Lah iki jere Mbah kono Syekh Samsudin, jere Jara Gus Samsudin iki sing bener. Wis kono sinau ning kono. Pokoke rono ya sinau. Masalah ini dan itu ya sing penting rono sinau, wis wayahmu rono. Niku lah aku terus jenenge wong tua kan iki ning Jawa, niku sih Jawa Timur. Sedangkan aku membawa misi antara sing Syekh Samsudin sama Gus Samsudin ini kan beda versi. Sedangkan Mbak Momo Syekh Samsudin cuma wujud iki apa ya apa ora nak andai kata udu. Terus kepiye andai kata iya kepiye kan ngono ceritane. Nah, akhirnya cerita wis banyak ini peristiwa sing gaib-gaib aku wis enggak iso diceritakne meneh lah ini. Makarlah aku ngene Gus niku wingi niku lho. Saiki ngene wis spekulasi. Bawa kain, baju, bekal yang banyak. Spekulasi jarene. Nak engko sinkron yang kita cari ini bener. Secara langsung tak dekek kono, mau ora ya kita balik. Nah, itulah ceritanya menyinkronkan. Nah, selek kaya aku diamanai karo guru kuwi Syekh Samsudin. Nah, sedangkan iki Gus Samsudin. Nah, kan ngono. Sedangkan guruku ki enggak pernah ndelok YouTube. Begitu tak tidur ya kuwi lah kan bingung toh. Padha kaya aku. Berarti tuwek umure ya tuwek. Sing ngomong padha kaya aku kudu Mbah Saiful. Dadi sing ngomong ki Pak Saiful kok Mbah Bakir aku. Ya Bakir lah iki piye aku bingung nak ngomong karo wong iki. Dadi kadang ngomong
Baipun kadang Mbah Fakir. Berarti wis tuwek Sang Samsudin. Wis atus-atusan tahun lah tapi Gus Samsudin aku makan iku lah aku bingung. Kayak begitu neng Jawa makanya aku apakah Mas Purnomo konsultasi secara umum aku enggak aku harus khusus istilahnya apa itu secara pribadi itu ketemu jenengan sing setiap cara manggil sewaya-waya maaf ngomong iki Gus ngapunten iki nggih setiap kayak jagongan ngeten lah tenggo suntuk loh ngobrol lah sama Gusnya diceluk assalamualaikum Gus apa ndo nah niku bener napa mboten niku sampean yang jawab niku bingung kan iya nih Gusnya jawab nih apa to nduk kadang-kadang mamae pun melok oh Gus Majedubun katanya nah niku makan iki dhewean lho niki ane guyon dadi sehari-hari kula niku teng omah niku selama setahun setengah niku kok kaya akrab temen karo jeneng Gus Samsudin isuk-isuk niku Gus madang wis ora kayak wong jopo kayak nah niku lho nah setiap diserang-serang jin Gusnya pasti eneng iki mbahku sing telu iki Gus makane ada apa dengan Gus yang Samsudin dengan mbah-mbahku dengan kami hubungane ngono dadi pun membawa misi ngapunten iki Gus cara ning Jawa ki samune akeh kowe numpak mobil campur wong lanang gak gelem ning omah lho ning kamar wae metu pasar sesek kupinge panas mumet sekolah ngono akhirnya ora sekolah ora metu-metu ning jero omah kadang rong dina aku pengen petuk ya ora iso petuk karena aku duwe patokan guru kuwi mau jadi aku enggak stres umpama andek kata aku enggak duwe guru kuwi apa ya aku melok stres edan pisan edan kadang teko Gusnya datang ya aku ya salib karo sapa amin iki ini Mbah Bakir datang salib mau sapa aku ya karo belum mbah-mbah yang mendur meneh niku nak tak critane engko ya tak omong padha buka critane iki nak diaponi Guse tapi jere Guse ya mbah-mbah sing dhuwur kabeh nemoni setelah nemoni situ jenis satu nemoni tak tasehne meneh karo sing Jambi mau bener enggak bae cara iki jenenge sampai tekan piturut ndur ya bener aku nulis ngomong kan padha metuki dhewe-dhewe mbah-mbahe nah terus ya enggak perlu tak ceritani karo Gus ya mungkin nah sampean enggak wani cerita dadi nek setelah koyo ngono ki Gus cara tak nunggu ayah arisan ini buka aib lah niki nggih nggih tumut arisan aku sampai mohon-mohon karo ketua arisan wong 200 bayangkan umpama aku nembus keri dhewe ya 2 tahun meneh ketemu Guse lah kaya cara pokoknya aku sebelum puasa ya aku harus ketemu Gus Samsudin terus sedangkan saka kiai kuwi mau wis tak cabut iki wis waya tugase wong tuane njujukne ning Jawa kan berat akhire cek numpak bis ora gelem harus numpak pesawat jadi alhamdulillah penek dalan arisane nembus nomor 9 nah niku lho critane niki jane cerita saruk jane nggih tapi kan ya ndak saruk lah ndak saruk apa aja lah kula mangkat teng mriko seperti spekulasi cara Gus iki mau berangkat mamae pesen apa Gus cerita pesen rendang lu apa Gus wak kebo kurang sebulan kula setiap pasaran golek daging kerbau nah iki cerita niki nggih amit lho niki Gus masalah kula yakin niki Gus Samsudin sing tenan pesen andek kata purono petuk engko ditekok endi kang rendang ya kan izin makanya kula spekulasi engko diakoni syukur ora diakoni ya panganan nek enak ya dipangan tekan kono ora enake ben dibuak ngono kuwi kurang setengah bulan nemulah daging kerbau mamake kuwi pesen-pesen mangkat ya wong kampung sing ahli rendang kan direndang lah kami sehari tapi
Amit lho niki Gus. Niki mesti cerita kok awal ceritane. Lah kula mangkat dugi mitan niku kan. Mas Purnomo wis nampani. Bapak iki tolong kayak ini Umi Eha masalah mbukanku mambu aku niku. Mas Pur. Undang kayak ngono. Iku ceritane angel ceritane lah aku. Apa wis sering ketemu kok mau teko nang yo. Wis mbuh angel ceritane aku ngono kuwi gak iso aku nyeritane sebelum aku ketemu karo Guse. Sapa pun makanya aku dhewe gak sinkron. Nek engko sinkron baru aku ditekoki gelem cerita. Iku pun ya sekedare lah enggak semua enggak ceritakan. Maka aku enggak belum cerita. Makanya aku manggon gedung putih seret-seret mongko nang enggak sinkron sampean melas nggotongi kopere semono kae. Aku nang enggak sinkron aku balik aku berarti anakku ki halu aku ngono. Tapi aku ngugemi kiai ku masa sinkron ditemoni apa zamane Mbah Dakin mungkin Amit lho niku mungkin bentuke ngoten niku Syekh Samsudin mungkin. Tapi zamane jarane iki Gus Samsudin ngoten niki, makane kula bingung. Makanya kula petukne kali Guse, terus Guse nggih ngakoni walaupun sebenarnya Guse ndek ngakoni mbuh iya mbuh ora terus sedulur batin dan sebagainya, yang penting ngakoni lah mbuh sedulure mbuh musuh batine yang penting Guse mun ngakoni kan iku. Berarti kula pun plong. Berarti kula ketemu Guse kula nangis sejadi-jadi niki nangis antara seneng, sedih, bingung dan sebagainya niki. Andai kata bener iki kok ada ya kejadian yang nggak pernah petuk antara Jara karo Guse kok bisa ketemu. Andai kata nggak bener ya Allah anakku kepiye masa depannya kan istilahnya. Sedangkan sing Jambi iku wis ngongkon-ngongkon goleki jenenge Samsudin, sedangkan begitu wujud sing kaya ngono kuwi enggak ngakoni kepiye coba kok golek ning ndi. Iku lho. Sedangkan anakku harus aku ngene Guse. Harus ngene Guse. Nah, iku makane kula pakai wong tua ki mungkin lah besok nak sampean dadi wong tua nemu anak ngono mungkin ya bingung juga mungkin lah ya Kak. Enggak gelem sekolah, enggak gelem gaul. Karpe ya gitu hal-hal kayak gitu-gitu sing diomongne setiap hari ya meeting ngomong cara kadang-kadang lunga kan aku nak lunga ning kota ki bukan enak wong seneng mangan-mangan malah kelaparan anu Bruno ya ada kuntil lidung itu situ ada semak ini tapi ada mangan kadang pernah aku hampir satu hari golek panganan enggak enak sing harus dimakan. Ini hal ini bener enggak kan kayak ngono lah Mas. Masalah aku dewe enggak mengerti hal-hal kayak gitu, sedangkan anakku yang ini kan sapa wong tua sing enggak bingung. Maksudnya kan ngono. Makanya begitu guruku kaya ngono iki tugasku rampung. Gari tugas sing ning Jawa makanya nan itu umpama Guse niki ora ngakoni mlayu ngendi aku. Nah kan ngono. Maksudnya begitu diakoni Guse kan kula langsung matur nek wis diakoni ya aku titip anakku terserah Guse lebih kepiyene sing penting ya istilahnya ya sing lebih ngerti lah batiniae secara batinnya kan Guse ngerti sedangkan anakku dunia kebatinan wae sing istilah sing sehari-hari itu dibahas. Aku bingung, aku wong ora ngerti kan. Jangan aku ndek kiai yo koyoke yo padha kaya ngono kuwi. Kuncine yang terakhir kan kayak iku mau kan iku wis oke lah ya kan. Nah, kunci terakhir Guse niki kalau sinkron berarti bener istilah ya kuasane Allah lah. Nah ora ya wis dinikmati wae lah anakku ngene. Nah niki terus karo tekok meneh iki Gus. Iki sekaligus tekok. Lah mbahku mbiyen kan sing Jambi ku mau akhir umur 3 minggu dalam kandungan. Aku matur waktu kuwi aku enek lah istilah ning Cilacap kono. Pamit ning Cilacap enek usaha. Terus iki
alhamdulillah kowe arti kayak putu meneh Mbah. Ya jirene kuwi anakmu sok lanang. Tapi kowe sing sabar waktu umur 3 minggu di kandungan. Lah begitu wingi wis gedhe kirana mbahmu iki ngesuk meneh kowe aja kaget. Adik anakmu sing lanang iki kok lebih yayuke kuwi. Yayuke kaya ngono kowe wis bingung mumet. Iki kok anake lanangmu kowe kono iku mah aku jadi bayangan lagi. Niki wingi Gus mulai bulan puasa lah si Ahid iki kaya yayu arep edan iki. Ya, gitu. Itu warung itu ada ini sepanjang jalan ini mulai puasa iki. Iki yayu didekek ning kono, iki adike meneh iki jenenge. Iki asik bahaya ini iki. Ah iki lah iku. Iki. Lah maksudnya iso ra Gus tutup mulai si Ahid iki adik. Maksudnya sing ngerti-ngerti hal-hal goib nah iku sing terakhir iku lah. Bukan ditutup. Ini bahasanya belajar bahasanya. Sampai kalau sudah punya jalan itu dijalani, dan kalaupun pengen menjalani yang lain ya dimutasyikan atau dialihkan pada dua hal. Karena memang kita hidup ini di dua tempat ya, secara batiniah dan zahiriyah, termasuk diri kita. Raga ini sebagai rumah kita dan nyawa itu sebagai pancernya, batinnya. Ya, lahir batin kan. Ngapro lahir batin jaban jero gitu. Manusia itu ada yang lebih banyak dominan ke zahirnya, tapi ada juga yang bisa jalan di keduanya, dan ada juga yang lebih dominan ke batinnya. Itu ada. Dan apapun yang jenengan bahas tadi itu sih, itu bab siri, bab sesuatu hal yang siri. Yang siri itu yang maha tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai manusia ini bab yang siri ini yang tapi bab siri tapi maksudnya sesat enggak itu? Aku orang ngomongin Gusul yang ngomongin anakku nih maksudnya sesat enggak gitu. Iya. Makanya saya sering mengatakan tidak semua hal yang kita ketahui itu kan boleh diberitahukan kan, seperti itu. Karena pemahaman yang muncul di awal-awal ini nanti butuh bimbingan. Ya untung saja kemarin pas saya gila kemarin kan, untungnya ya santai-santai saya semuanya memahami saya pada lingkup yang saya anggap ya memahami lah kayak gitu. Coba kalau itu terjadi pada tempat yang lain, mungkin saya dibawa ke rumah sakit jiwa ya. Seperti itu. Enggak Sesat sih enggak. orang yang mengalami hal misalnya contoh kayak Guse, Wajara itu apa bisa terjadi pada semua orang atau mengamalkan apa itu enggak, apa gimana apa? Ada nasib, ada nasab, ada nusub. Nasib, nasab, nusub. Sing dominan sing apa Gus? Ya semuanya kehendak Allah. Allah yang berkehendak. Enggak semua orang yang jenengan alami, enggak orang lain alami. Orang alami juga enggak semua orang dialami jenengan, seperti itu. Ya pokoknya yang penting di jalan Allah, tidak maksiat gitu aja wis. Jadi umpama anakku do kaya ngono kuwi apike dipiyekne Gus? Nasab gitu. Nasab ya dijalani, diarahkan. Enggak Ditutup kuwi maksud aku mau enggak men ojo ngerti ngono kuwi. Kalau itu jalannya mau ditutup gimana? Bener mbahku ki sini kono sampai kewalan aku tak tutup aku bingung masalah ya. Siapa yang bisa nutup? Itu dari Allah.
dikucilke lho Gus ning kanca-kancane wong ora sekolah aku sampai izin. Emang nggak tahu kemarin saya dianggap gila se-Indonesia. Nggak apa-apa saya. Mungkin saya nggak maling, saya nggak nipu orang, saya nggak nyolong, saya nggak merugikan orang, udah selesai. Nah, tak kon sekolah ya emang sekolah bisa jamin orang bener bermanfaat caranya. Nek tak kok. Ya menang. Tapi ya. Nah kok menurut sampean si Ahid itu ya meneng kok ya mau sekolah terus ini apa kepiye ceritanya? Allah alam bisawab. Kok yang ngono-ngono diku mau sekolah. Apa terus tutup. Jalan di jalannya aja. Amit Gus, berarti sing selama iki memang sing selalu nolongi Sarah itu memang dengan merasa apa memangkah wujud lain ataukah saudara lain atau ini Gus ceritanya? Ini kita hidup di dunia ini sejatinya tidak sendiri. Kita tidak sendiri. Yang sebelah kanan itu namanya malaikat hafidh, yang sebelah kiri itu namanya korin. Itu aja kita sudah paham bahwa kita itu hidup tidak sendiri. Ada yang lain yang bersama kita, yang memang Allah tugaskan untuk bersama dengan diri kita. Nah, saudara-saudara batin kita itu sebenarnya ada 9 yang semuanya itu mempunyai tugas masing-masing. Apalagi yang berhubungan lagi nanti dengan nasab, tambah lagi dengan nasab. Atau kalau semuanya seorang yang senang bertirakat itu nanti berhubungan dengan nasib. Nasib itu kan bisa kita rubah-rubah, tergantung dari Allah dan dari usaha kita. Nah, ketika jenengan bertanya apakah jenengan itu merasanya ya di batin saja, merasanya di batin saja, tapi tidak secara dohiriahnya. Jadi antara sesuatu hal yang gaib saja. Jadi antara dore sampean karo batin iki sadar nggak iki batinku ning kono aku ngerti jenengan ngerti ngono banget. Sama seperti jenengan semuanya memikirkan sesuatu itu ya, memikirkan sesuatu lalu yang sampean tanyakan itu yang sampean pikirkan. Paham nggak dengan perkara saya? Betul, paham ya? Paham ya? Jadi sampean itu memikirkan sesuatu dan sampean menanyakan tentang apa yang sampean pikirkan, gitu. Ya seperti itu. Sebenarnya itu sudah jelas tapi juga nggak bisa dijelaskan. Sudah sangat jelas tapi tidak bisa untuk dijelaskan. Ya seperti tadi kalau semuanya saya bilang kalau umur saya 700 tahun ya sampean guyu kayak gitu. Nah ini Gus, jarakan merasa kepethuk jenengan selama ini. Lah sebelum jara tak pethuk jenengan, sampean pernah nggak menyaksikan jara kita di mana alam apa itu pernah mboten? Nah ini iya, contoh gini ya. Contoh saya namanya lagi berjalan satu tempat gitu. Saya merasa itu saya pernah ada di sini gitu. Terus nanti habis ini lah kejadian kayak gini gitu. Seperti itu. Nanti habis ini nanti ada ini. Habis ini ini gitu. Ya sama seperti untuk cara gitu. Jadi sama seperti itu. pernah weruh wong jara kuwi lah. Mungkin sing diarani katakanlah kasal, tapi kan ya nggak boleh diomong. Jadi kalau saya itu sekarang gini loh Pak, siapapun orang yang bertemu dengan saya itu memang sudah ditakdirkan oleh Allah untuk bertemu dengan saya. Dan ingat loh ya, kita hidup ini cuman memerankan sebuah peran. Bahkan raga ini pun juga cuman dijadikan sebagai jalan untuk bertakwa atau beriman.
raga ini akan berganti-ganti. Raga ini akan setelah selesai waktunya ya selesai, tapi nanti tugas kita akan tetap ada. Tugas kita itu, maksudnya tugas beliau lah, wali-wali Allah itu akan selalu ada. Jadi wali-wali Allah itu tidak ada yang meninggal. Tidak ada yang meninggal. Ganti raga. Ganti Berarti sing mau saya subakir neng Jambi itu berarti ganti raga nih. Apa pripun? Kalau dikatakan ganti raga ya nggak pas juga ya secara syariatnya ya. Kalau ganti raga itu kan seolah-olah kayak pinjam raganya orang atau apa, enggak. Jadi ketika wali Allah itu meninggal, ya tetap di Baitul Mahfuz, di alamnya Allah lah. Nanti ketika ada seseorang yang mungkin dia pacaran tapi nggak melakukan perbuatan yang nggak baik kayak itu, ya baiklah nanti. Nah, baru bisa ditempati seperti itu, baru nanti bisa nitis di situ kayak gitu, seperti itu. Jadi bukan kok ganti raga ya. Jadi dia tetap menjalani kehidupan seperti yang baru, cuma dia punya tugas yang sama. Ini kalau saya sampaikan, kalau beliau ini santri saya, jenengan ya santri saya yang lama, maksudnya pada zaman kerajaan Majapahit itu pertama kali masuknya Islam ya, jenengan juga nggak nyambung juga ya. Nah, itu juga nanti kedengarannya aneh kan ya. Masa iya. Tapi yang penting yang jenengan pahami, yang penting orang itu tidak maksiat. Orang itu tidak maksiat, dia nggak merugikan orang lain, dia tidak melanggar syariat Allah. Sudah, kalau saya begitu. Yang penting saya begitu. Tapi kadang Mas, jasad orang yang kayak itu kadang secara syariat tuh kayak nampak nggak ibadah kan. Batiniannya dia kok deket kali Allah, kok kepiye ceritanya? Ada syariat tuh maksudnya. Sulit ya, sulit itu. Diomongkan pun juga nggak boleh itu. Tapi kalau ada orang yang kayak gitu tuh nggak masalah itu. Nggak masalah. Ya tetap masalah kan. Masalah, tetap masalah. Tetap bermasalah. Tetap harus bersyariat. Iya, tetap. Nanti ya nggak boleh lah, jangan, berbahaya. Itu nggak boleh. Dia harus tetap beribadah.